Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing ngunjungi Pak Yai luar biasa 30.000, tapi sing jawab langkah separuh. Sing kompak, seru, banter, ikhlas tak dongakna balik ngunjungi nemu duit 20 juta. Duitnya siapa? Sing kompak semangat iki luar biasa. Sing nomor loro optimis, betul-betul menjawab salam dari Kiai Sawer. Saya doakan sing duwe utang ngutangi klalen. Amin Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahilladzi nawwara qulubal mu'minin wa abhamana min ulumil ulama'ir rasyidin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kani menang Bu, dengan Kanjeng Nabi boten, cinta Kanjeng Nabi boten, bisa namanya Kanjeng Nabi disebut melongoto. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, atibu auladakum ala salasi khisal, hubbun nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qiraatil Qur'an. Man a'dama li maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil. Hadratul kiram, para alim, para kiai, para sepuh, ini sepuh, aji sepuh, tokoh masyarakat, mobil akhos, dumateng Ibu Camat, Ibu Dr. Randa Trios Handayani, tepuk tangan Bu Camat. Ini nembe ngaji bareng bersama Ibu Camat. Biasanya bojone melu, mung iki ora melu, lamun tak jejerna sing ayu bojone apa Bu Camat? Bu Camat, tepuk tangan Ibu Camat. Jangan pulang dulu sebelum paripurna sebab Ibu Camat Pak Nyawer. Siap? Jarane Bu Camat, aduh, ben kinyong rahasia. Tenang, lanjut. Begitu mateng para komponen, terutama Bapak Lurah beserta pangatipun. Amin.
sebab lamun ora tak hormati mengkonyong balik ora bisa sangoni salami urusannya kok amplop yang amplop ora tak pikiri yang dikai amplop Pak Ki Amin tak buang orang andel rika janji amplop penanggo tuku motor Pak Yai tak mau tuku motor amplop ora payu betul mulane nyong kapan oleh amplop tabu amin Allahumma dumateng para yai ngapunten kula asline boten penak ing sore kiai-kiai kabeh tur pengasuh pondok pesantren kabeh namung kula rasa hormat mergo kula diundang teng mriki kohon ngomong kira-kira ngomongnya Pak pirang jambu si ngomong tak 3 jam sapa urunan ben mubeng kan begitu batang Sohibul Barnamij yang telah memberikan waktu kepada kami. Tidak ketinggalan grup Situduror dari kota Jogja. Tepuk tangan buat grup Situduror dari kota Jogja. Namanya Duror apa? Nurul Syafaat. Wah, cahaya yang akan memberikan pertolongan. Tepuk tangan satu kali lagi. Ngapunten, iki sambatan apa bayaran? Sambatan apa bayaran? Sambatan berarti kebe anyar kok sambatan. Tepuk tangan satu kali lagi buat sambatan. Amin Allahumma ya Robbal. Juga kepada jajaran rekan-rekanku Ibnu IPPNU Ansor Banser Fatayat Muslimat ingkang kula hormati, wabil khusus operator pusat, sebab kalau tidak dihormati Pak Yai mongkonyo nang dalan lagi ngomong kabel dicopot. Tepuk tangan buat operator. Para rawuh, hadirin hadirat, muslimin muslimat, nahdiyin nahdiyat sedaya ingkang kula hormati. Alhamdulillah, bersyukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala pada kesempatan malam hari ini, malam yang penuh bersejarah, malam yang penuh barokah, malam yang penuh anugerah. Nyong sampean kabeh kumpul bareng-bareng para kiai, para ulama, para bunyai dengan hormat memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemudian tahtimul Quran, dan dilanjutkan adalah khol. Berarti iki jumlah acara telu. Pinten Bu? Pinten iki? Siji. Si ngomong sejuta siapa kan? Siji loro telu acara telu berarti nyong oli tambah barokah. Kok urusannya amplop telu piye? Amin Allahumma. Lah pada kesempatan malam hari ini kumpul nyong sampan kabeh bukan sekedar kumpul nang dunia toknya barang Bu kondisi kan. Alhamdulillah pada kesempatan malam hari ini kumpul nyong sampan kabeh teng Masjid Al Ihsan, bukan sekedar kumpul nang dunia, akan tetapi kumpul nyong sampan kabeh para kiai, para ulama besok wonten swargane Gusti Allah kumpul bareng. Amin Allahumma
ya Rabbal. Lan alhamdulillah malih jam iki dina iki dipun paringi nikmat yang luar biasa, adalah nikmat iman dan sehat. Betul? Lamun awake dhewe dikai sehat tapi ora sempat, ora bakal tekan kene. Betul? Niki wajib disyukuri. Sebab alhamdulillah pada malam hari ini ditakdirkan wonten ngarsapun Allah Subhanahu wa taala, saya dari Brebes menuju kota yang hebat, kota yang penuh bersejarah, baru pertama kali nyong jagong nang sampean kabeh bersama para kiai, terutama Ibu Camat, Ibu Lurah, Ibu Ledes. Alhamdulillah, monggo kesempatan yang paling luar biasa berketepatan masih bulan Rabiul Awal. Sapa wonge sing kepengin uripe barokah, selamat dunia selamat akhirat, oleh syafaat Kanjeng Nabi mlebu nang swargane Gusti Allah, ngaco. Tadi ndak kasih ngaco. Ngaconya mendhuwur wastiah. Rata-rata kepengin uripe barokah, selamat dunia selamat akhirat. Monggo kita bersama-sama melantunkan sholawat. Iki sholawatane sing dawa apa sing jendek? Ibu-ibu sholawatane dawa apa jendek? Dawa apane? Terus sholawatane sing model anyar apa mobil lawas? Sing model anyar nyong mau moto kopi nang perapatan Cilacap durung dadi. Dadi modele sing alawas bae nggih. Sing penting tujuan pertama, satu, kita mencintai Kanjeng Nabi. Yang kedua, kepengin duwe anak sing soleh solehah. Amin Kak. Ketiga, nyong sampan kabeh bakal mati ning kuburan wong tuane mek seneng dongake. Betul? Yang terakhir adalah merupakan aset yang paling luar biasa, anak dididik dengan melalui Al-Quran. Ini yang akan saya sampaikan, kira-kira 4 hal Pak diterangi kabeh apa siji bae? Siji bae nggih, mengko sing telu ngundang. Amin Allahumma. Lanjut, kita akan melantunkan bersama grup Sintu Duror Sambatan. Sing sapa wonge uripe kondisi sambatan kok nafsu. Hebat ya. Ya aset ya. Sing dadi wong tua seneng boten? Ya kudu dihormati tenan nggih. Tenan iki. Nyong seneng bocah seneng bisa nabung bisa sholawat kan. Daripada yawene toko nonton kretesan ora balik. Bahaya. Aja dipaito. Oh tak sawer. Sing sapa wonge uripe kondisi. Kok kapan wis kate baru. Gandreng. Kayak nafsu temen ya. Lanjut. Kok kapan wis baru kaya kowe sambatan tapi cepet temen. Lanjut. Sing sapa wonge uripe pengin barokah, ngaco kula apa kula? Sebabnya ning Brebes sega nang kene, ninyong bata nang kene, ninyong camat nang kene. Sampeyan ana Pak Camat Bucomot. Sampeyan bae iki. Langsung kula
sing sapa wonge uripe pengin barokah cekelana gondelana perintah Allah. Lanjut. Welas asih marang makhluke Allah, welas asih marang makhluke Allah. Salli wa sallim ala sayyidina Muhammad semua ada nama billah Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ada nama billah
Muhammad. Wong urip sregep golek duit apa ibadah, tapi wong mati urip medeni kowe ganti bae saire. Wong urip sregep ibadah. Nyong patakon karo wong semene akeh iki. Ki urip kabeh iki? Sadar? Temenan? Jujur. Sampeyan wong wadon nyawang duit karo nyawang bojomu seneng ndi? Sing kompak. Sampeyan jam iki dina iki nyawang duit karo nyawang bojomu seneng? Wonge mangkat. Ndi wonge? Wonge ya mangkat kudu ireng madhepe mrene. Kudu ireng ndek kudu ireng. Iya. Berarti orang kene orang kono wong wadon urusane berarti bibitnya sing kene pakaian ini. Sarung ilang tuku mani, bojo ilang, bojo ilang, syukur ki akibat wong wadon nyawang bojomu karo nyawang duit seneng nyawang remuk makanya. Lanjut wis ke endah begitu di sini. Sing pertama peringatan Maulid Nabi. Bu, nyong patakon Kanjeng Nabi gagah napa blesak? Sing kompak Kanjeng Nabi gagah napa blesak? Kanjeng Nabi dhuwur apa ndek? Kanjeng Nabi pesek apa bangir? Bangir. Kowe jenenge kemeruh. Betul? Tapi karena kita saling mencintai, nyong cinta Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi cinta karo nyong, dengan catatan rata-rata wong besok nang dina kiamah sing bakal diluru, sing bakal nyapaati Kanjeng jelas. Syafaati iki sing apik spekere apa suarane? Suarane. Spekere maju rene sae. Aduh, ora dianem. Pak pengen koyo suarane Muammar pakai amin ngundang saiki 150 juta. Betul? Ngundang Zahrawi Ardian Thohir dari Brebes 10 juta jujur. Apa bedanya nyong karo Muammar? Lanang pada baik, bojone Muammar wadon, nyong juga bojone. Nyong karo Muammar kakang adik, cuma bapaknya seje, ibune seje. Muammar lah koyo kita mulai api spekere baleni ya. Pengen oli sapa syafaati yaumal qiyamati aqun. Spekere apa suaranya? Spekere orang kene orang kono bu, wong bagus mesti suarane
ya disilem gue dewe ya nakasih ngalam ke alam dewe syafaati utawi syafaate ingsun Kanjeng Nabi kapan yaumal kiamati besok ing dalam dina kiamah iku hakun mesti bakal terjadi. Mulane pengajian dalam rangka Maulid Nabi rata-rata kepengin oleh syafaat benjang wonten dinten kiamah. Amin Allahumma. Wong tua pacuru mesti ngai syafaat besok nang dina kiamah. Gal dina dikeloni, gal dina diladeni, gal dina bareng mongko nang kiamat ora iso ngai syafaat. Betul? Apa maning zaman saiki, zaman globalisasi, anak sing semene-mene enggal dina nonton TV ora dikai nang pendidikan TPQ leres. Enggal dina esuk sore njaluk duit. Kapan ora kai duit sadek sanyet kudu dituruti. Kapan ora dituruti akhirnya wong tuane nangkene mulane TPQ sampai menghatamkan hebat mengko ana sing maju siji Pak Mili Abang apa Pak Mili Jo siap temenan jadi besok sing bakal nyapati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki mulane antara lagu Sukiyah dengan lagu Turki beda. Kembali Muammar nggih. Pak Kiai Amin ngundang Muammar 150 juta. Ngundang Zahrawi Ardian Tauhir dari Brebes 10 juta jujur. Tur apa? Muammar kapan memegang mic Pak Yai? Ngirit. Ngirit. Tapi bayarannya gede. Seneng boten wong bisa maca Quran Bu. Anak bisa maca Quran seneng boten. Besok sing jadi tanggung jawab wong tua, anak mlebu nang swarga. Wong tua mlebu ning swarga, anak mlebu ning neraka akibat nalika nang donya anak ora iso dididik nang TPQ. Kiye nang kene Muammar. Tak minum dulu nggih. Allahumma mosok ngombe amin. Barik lana minum dulu bersama Muammar. Amin. Alhamdulillah. Wong sampean orang bayari tapi kok ngomong seger. Amin Allahumma. Iya Muammar. Tak praktek. Ya ayyuhalladzina amanu anfusakum wa ahlikum satu second di Pak Yamin iya sak dunia tidak ada yang membandingi Brunei, Malaysia, Pakistan, Irak, Iran, Bangladesh, Maroko. Tidak ada yang membandingi suaranya Muammar kecuali nggih namanya wong iki. Temenan tak praktek satu ayat tidak akan bertanapus. Iya, mergonyo tak diman karo guru. Mulane tolong ibu-ibu kapan guru TPQ mulang bayaran aja ditunda. Anak berinangane Pak. Akeh anak
anake dipondoke, anake disekolahke, ditepeki, gilirane Pak bayar Zahiyah ora dibayari, malah wong tuane gelange sasikut. Anak beli nang kene. Wonge mangkat. Endi wonge? Kae nang pojok kudu coklat. Amin Allahumma. Muammar satu. Oh, la dia bersama bagi Muammar kia sing nomor siji ge janji wong kene sing ngaji ono bisa nandingi takai sawer langsung cash maju rene ayo apa ijo Muammar sak dunia wasama apik apa mboten Bu? Apik. Sawer. Wasama. Makasih sana ini. Kieh nang kene. Wasama. Aki kuli macul di sawah, nenek macul di kebonan, mangan bareng ninggalengan, rasane enak temenan. India sih murah, betul? Orang sembayar, ngundang Kiai Sawer urung mesti. Mubaleh yang lain bisa India, Roma Irama, Keroncong, Indramayu, Kieh Gudange, sing penting sing nabuh bisa ngimbangi. Tepuk tangan. Siji maning sing murah. Aku dadi kuli yo ben timbangane ra nyambut gawe. Paham ora? Mulane paham ki murah. Aku dadi kuli yo ben timbangane ra nyambut gawe senajan mangan lawe tahu tempe sing penting orang jaluk. Paham? Ya India sih murah, mulane bersolawat dengan berbagai lagu boleh asal jalan Al-Quran haram. Ya Pak Kiai Amin ngerti.
Sholawatan apa saja boleh. Iya. Kayak mikir. Wis, kowe go contoh bae iki. Wis kembali. Syafaat Kanjeng Nabi mesti besok nang dina kiamat terjadi. Pada waktu itu ada seorang pengarang syair koyo saiki Romai Rama, namanya Syekh Parasdek. Niku teng Mekah Madinah terutama teng Rodo niku selalu bersolawat saking cintane karo Kanjeng Nabi. Bu, mirenge suarane kula mboten. Setiap saat mar'a wajhaka yas'ad. Ada kita Bu. Ya karimal walidaini hamduka sawfil mubarak wirduna yauman nusuri. Liling nang Rodo. Selang kemudian ono wong Wahabi ngalem-ngalem karo Kanjeng Nabi. Ta'ala ya Rasulullah. Parasdek rene yo. Sampeyan ke asline wong ndi? Suarane hebat, bagus. Selalu menyantuk di dalam hati. Ke sholawat. Mulane wong sing seneng maca sholawat mesti wajahe cerah. Wong sing ora cerah besengut kowe sing anti sholawat. Betul? Wong maka ndi wonge? Ke para kiai, para ulama wajahe nom-nom kabeh. Walaupun umure wis 70 tapi kelihatannya 30. Sebab maca sholawat. Wis akhirnya Syekh Parasdek tundang. Yo jam iki bojone nyong lagi masak gulai sop, kemudian sate komplit kulit gedengseng kon mangan. Parasdek seneng. Jadi langsung mubeng sholawatan dengan suara hebat. Akhirnya dijak bertijak Syekh Parasdek niku anu gelem karena Pak dijak kon mangan enak. Bar ning omahe wong Wahabi mau niku tangane dibondo nggih, kemudian ora dikai mangan babar blas ngomong babar, ora minum babar, dibanda ngerti nggih, ditaleni tangane ilate diketok. Nggih. Akhirnya apa? Ora iso bersuara. Tangane gocek tepi. Balik nang Madinah Rodo. Ya Rasulullah, nyong koyo kiye teman nyong padahal cinta maca sholawat karo jenengan ya Rasulullah. Nyong kepengin dikembalikan lagi mek inatesi utuh. Iya. Akhirnya singkat cerita, dengan izin Allah, orang yang baca sholawat mesti apa saja bakal terjadi oleh syafaat dari Kanjeng Nabi dan langsung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Akhirnya isi utuh ilate bergotan Pak, anak bocah Wahabi caloro niki luruh sing jenenge Parasdek. Pak dalem sampean kok saiki tak luruh teng mriki. Lah napa? Wingi-wingi bapakku ndandeni ngetok ilat Pak jaluk ngapura, bapakku saiki dadi sikil papat. Ngerti sikil papat?
nyoba miso ora tau miso nggih sikil papat kan di asem kok sing ngomong asu sapa dan piye ngomong asune karo kiai akhirnya kok diparani para sedek bener orang yang menghina yang mencaci maki terhadap Rasulullah apa maning wong mau ahli sholawat sebab wong sing ahli maca sholawat jelas uripe gampang nyambut gawene amin lah nyong patakon karo ibu-ibu sampai maca sholawat karo glendengane akeh ndi sing Pak wong wadon sing kumpul nang kene maca sholawat karo glendengane karo ngrasani karo metani akeh ndi tuli wonge mangkat wadon apa lanang akehe wong mulane orang kana orang kene wong wadon urusane paham mboten nyong patakon ibu-ibu wong wadon karo wong lanang sing mati dhisit akehe wong ana sing kompak tiah wong wadon karo wong lanang sing mati dhisit akehe wong iya bisane wong lanang mergo wong wadon akehe mecucuk lanange ngomong sepisan wadone ngomonge pirang-pirang bener nang kene anak tuli wonge mangkat ndi wonge ya rada lemu madhep rene Pak berarti bibite nyong sing kene betul kok wong wadon sampai orang maca sholawat selalu ngidik-ngidiki glendengi metani apa maning bojone dhewe dipetani iya tiang nyobe sengit karo bojone nyong nggih geldino awan bengi turu tok urusane TV urusane HP nyong malah ora digawe duit sedangkan wastiah gelange akeh sampai sasikut senenge nemen nyong senenge nemen jajal anak beli wong wadon sing kaya kowe akeh kae wong wadone kae piye padahal wong wadon sampai menyakitkan seorang suami aja sampai mlebu nang swarga ngarep-ngarep tidak Kanjeng Nabi ora bakal la ya layar ora bakal ningali ora bakal meriksani wajhi ing wajah ingsun Kanjeng Nabi kapan yaumal kiamat besok ing dalem dina kiamat sapa wong wadon sing wani sing mecucuk anak wani karo wong tua nggih ngene paham napa mboten gani menang ngajine ngalor ngidul ngetan ngulon awan bengi esuk sore bahkan kapan nganggo gelang gilirane kapan wae panas wayahe krung karo koncone mesti kok panas ya cring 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 ana beli wadon kowe wis kaya kowe ali-aline kanan kiri ngalor ngidul ngaji ora gatel ben kukur ana wong wadon kaya iki di wonge madhep rene kudu coklat maning akeh kudu coklat karo payai iya Bu tapi Pak wong wadon adalah imadul bilad hebatnya wong wadon menjadi negara yang kuat mesti wong wadon bahkan wong wadon sak dunia bisa mematikan barang urip
dan bisa menguripkan barang mati wewong Pak Rong apa mulane guru nih kula nggih Mbah Dimyati Rois kaliwuwu Allah ngeraham pengen duwe bojo lanang seger sehat terus sing dadi wong wadon sering ngenyut-ngenyut ngulik-ngulik paham betul tapi Pak tolong Pak wong wadon ke aja dipaido Pak temenan repotnya wong wadon esuk-esuk ngumbai asah-asah wong wadon ngopeni siko Pak esuk-esuk asah-asah ngumbai godhog pedang nyewoki nyusoni ngeloni kayak Pak betul aja dipaido Pak wong wadon Pak mulane repote dadi wong wadon pola paling ana jero kok warung on kabeh repote dadi wong pola paling ana jero apa maning pas malam Jumat liwon durung bengi jaluke bener Bu leres nah sampan kapan panjaluk kelon diladini apa ora prek zaman saiki mulane nyong nyawer nganggo daster tolong jangan dibuka di situ Pak nyong bisa nyawer daster ki nyong nulungi karo wong lanang-lanang bener lah wong Pak ning mall Pak Yai nganggone wangi-wangi betul Pak resepsi nganggone sandangane wong wadon wih wong wadon ke sandangane 20 wong lanang siji tok B entuk persen badan anak beli ki wong wadon Pak kudu wong wadon kene wong wadon Turki Pak resepsi Pak ning mall Pak ning di bae wong wadon mesti nganggone wangi-wangi pakaiane luar biasa minyak sak botol disemprot barang cek barang cek Yeh wong wadon betul tapi wong lanang nganggo peci ini siji ireng abang jibrang lah wong wadon kudu pe 20 bolak-balik esih gonta-ganti online betul malah wong wadon karo wong lanang sing dadeke batine wong lanang bedegel siji nalika Pak resepsi lanange wis standby ning njaba motor picak cara batang PCI dah nyong bisa ngomong picak nang batang jebule PCI bro cepet Bu ya mau disit ke wong wadon Turki kudu motor kene oke kondisi pertama nggawa kudung kadhe 5 wis lawer set karo maca kudung wis rampung tinggal bengesan mulane bapak-bapak kapan bengese api nemen duwite aja meneman betul wis bengesan benges wis rampung bapake ngundang Bu cepet Bu yang mau disit jari apa sandangan rupane pakaian berpakaian langsung sandal P5 Pak dipilih sing dhuwur sing ndek bersandal kacamata betul berkacamata B4 ono kacamata ireng ono kacamata ono kacamata coklat wis dinggo Bu suwe temen sing Bu cepet Bu
Kayaknya wong Turki udah kene iki. Wis mengkobar kacamata tas diluru kadhe 5. Padahal jroning tas ora ana duwite. Isine balsem, brasker, nota. Anak beli wong wadon kaya ngene. Kowe wong wadon iki memang gengsi. Betul? Kudu wong wadon kene wong wadon Turki. Wis. Bu cepet Bu. Lanange nang jowo, nang jaba nunggune saking bedegele. Metu. Eng ing eng. Rawan apa? Jangan menyakiti wong wadon. Rampung betul-betul. Wis eng ing eng, bre. Lah wadone wadon. Priye aa? Ndane a nggih. Lah jawab beres iki. Ki wong lanang sing biasa ngaji, nggih. Wong wadon memberikan pendapat terhadap seorang suami, suaminya jangan langsung dipoin. Pripun aa? Penampilannya aja ngomong kayak baris. Betul. Bareng. Jawa sebelah bareng. Walaupun atine bedegel setengah jam orang rampung-rampung. Betul. Bener. Atine bedegel tapi wong wadon aja digawe isin. Maulid Nabi, Maulid Nabi, Nabi Muhammad, Nabi Muhammad, Rasulullah, Nabi Muhammad, utusan Allah ya. Mumpung si urip ana ing dunya maca shalawat Nabi Muhammad pemimpin umat Nabi Muhammad pembawa syafaat. Marilah kita berbanyak sholawat agar kelak mendapatkan syafaat di hari kiamat. Nabi Muhammad pemimpin umat Nabi Muhammad pembawa syafaat. Marilah kita berbanyak sholawat agar kelak mendapatkan syafaat di hari kiamat. Amin ya Allah. Semua amin ya Allah. Amin ya Allah. Rabbal alamin. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Rabbal alamin. Tepuk tangan hebat ya. Hanya untukmu seorang. Ding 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 ding. Sallallahu Rabbuna ala nuril sama ala Mustafa Sayyidil Mursalin. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al
tepuk tangan sahabatan. Pasar wilayah desa tak gelar nanging sorga pura. Apabila nyong salah jeluk ngapura. Tuku bandeng nang pasar Cilacap, bubune bandeng warnane kuning, saumpamane warga Cilacap kurang mengkone ngundang ihdinas siratal mustaqim, nasrun minallah wa fathun qarib, wallahu yahdi bihi wa firah li walau fid darajatil akhirah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.